Subosito donga panglimbang 5 menit kapethik saka Injil Lukas bab 18 ayat 9 tekan ayat 14. Wengi iku ing pendopo Tirta Kusuman kaadani patemon brayat ageng. Masmul lan Mbak Warti minangka warga brayat Tirta Kusuman melu ngumpul ing kono kanthi lungguh lesean. Ing satengahing pirembukan kang sajak nembe wigati, dumadakan Santo, anake Masmul lan Mbak Warti mloka mlaku. To, pambengoke Mbak Warti, sing dibengoki noleh lan moro. Wis, ora pareng ing satengahing parepatan agung kok delajikan mrana mrene. Mengko didukane Eyang Tirta Kusuma lho. Kene, lungguh kene. Tuture Mbak Warti karo nglungguhake si Santo ing sisiane. Kaya gegambaran cecolo, donga mono ora beda karo sawijining pirembugan kalawan paraga kang banget kinurmat. Mula sing jenenge Subosito lan unggah-ungguh ya kudu dienggo. Sapa to manungsa iku kok kumawani cenanangan murang tata jroning donga. Kanthi patrap kang becik, kaajab donga-donga kita kapireng dening Gusti Allah kang Maha Asih. Landesan karo waosan dina iki, prayoga telung perkara iki kapigatekake jroning ndedonga. Sepisan, aja pamer kabecikan. Wong parise ing pasemon kaanggep luput alias kleru dongane, jalaran amung mamerake pakarti-pakarti becik ing ngarsaning Allah. Kanthi mbeberake pakarti-pakarti becik mau, wong parisi kupiyo nagih pepulih saka Allah. Isi eling to, bab salah siji jinis wong parisi kang nate ndak aturake sawetara dina kepungkur. Mula, prayoga donga ora kakean gunem. Kapindhu, kanthi andhapasor ngakoni sekeng lan tanpa ngaji. Wong parisi ing waosan kaluputake marga isine donga kejaba ngunggul-unggulake diri kang rumangsa bener lan becik marga nuhoni dawuh-dawuhing toret nanging ya nganggep nistra alias ngina liyan. Wong parisi iki lali menawa dheweke amung nyumurupi kang katon dene ati lan batine panarik pajek ora den sumurupi. Katelu, nyuwun sih kawelasan. Sih kawelasan dalam Gusti perlu kasuwun jalaran minangka wong kang sekeng manungsa ora luput karo sing jenenge kleru lan salah. Amung Gusti wae kang kuwasa ngapura lan ngresiki dosa mau. Gusti rena mring manungsa kang ndodo kaluputan lan nyuwun karesiki saka luput lan dosa. Marga rena mula tansaya nuwuhake rasa welas asih kang dadi dasaring rumentaing kabecikan dalem. Para sutresna PLM Kinasih, waosan dina iki bisa dadi evaluasi marang sikap lan subosito kita jroning donga. Mbok menawa marga cara lan sikap kita jroning donga kang kleru, dadi donga-donga kita ya ora kabul. Mula saben-saben donga perlu dieling telung perkara iki: ora pamer kabecikan, andhap asor ora sombong, lan nyuwun sih kawelasan dalem. Saiki ayo podo munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama, Sang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Rama kawula ing swarga. Asma dalem kaluhurna. Kraton dalem mugi rawuh. Karsa dalem kalampahana. Wonten ing donya kados ing swarga. Kawula nyuwun rejeki kangge sak menika, sak kathah lepat nyuwun pangapunten dalem. Kados dene anggen kawula ugi ngapunten dhateng sesami. Kawula nyuwun tinebena saking panggoda saha linuwarna saking piyawun. Amin. Mugi linuwarna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.